kekarane wong akrami romantis tutu bondo tutu rupa kowe ngerti iki sing ditabuh jenenge apa nduk Gender, Mas. gender kita tegen olehmu sesender marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Sandinge ki apa, Nduk? Slentem. Slentem kuwi saka tembung kowe yen dadi bojoku aja slincok ing tembung. Yen tresno ya tresno, yen ora ya ora. Kula tresno saestu. Saman roh sing gandul-gandul ki jenenge apa, Nduk? Gong. Ketoke modele kaya modelmu cah ayo tadi. Alah. Gedhi. Ayo padha wae. Gedeng. Gedhi tapi enek mentol cilik nang tengah. Amung ati pawi tane wah romantis iso apa ora kasing sisih lor kae Sakit Pak Minto. Aku rayunan, Mas. Sayang. Iya, sayang. Pipit, Iya. apa bedamu sampean karo salon Cahyu? Enggak aruh, Mas. Apa, Mas? Kita enek bedane. Nyampur aja genset. mengecewakan Enggak kok mengecewakan.